no dasare nek sing beda karo mbiyen. Lah kan semakin bertumbuh. Ya mbuh, kowe pasang susuk apa kowe? Lah niki susuke gede lho. Mbak niki kan kok bengi iki seneng banget kowe. Lah lah biasane kok ora seneng yen nyawang. Lah ya biasane ya seneng ning iki nganggo banget ngono lho tegese iki. Mergane? Ayo mbuh kaya ana sing sesuatu yang menonjol di mata saya. Oh. Aku tahu apa artinya cinta, lalu aku dibawanya setelah ia pergi, baru aku mengerti betapa aku cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh katakan padanya, aku rindu. Bila cinta sudah di hati, dalam mata sesaat ku memandang, melihat air seperti api, melihat api laksana air. Begitu banyaknya nasihat asmara, namun tiada satu pengobat rindu. Telinga pun tuli, mata jadi buta, begitu panasnya demam asmara. Mulut pun bibi bisu, tidak pun tetek aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Alhamdulillah. Ya. Matur sembah nuwun ya, Nduk. Ya. Padha-padha. Ya. Wah, ana lagu limbukan kok apike kaya ngene. Iki sing ngripta sapa? Ya kuwi ya. Sing ngripta lagu iki mau. Ini Rindu karya Kakak Sleng. Oh ya, Sleng Group. Oh ya, Lah kuwi wis lagu wis melegenda, kuwi seniman wis ternama bener-bener melegenda, Nduk. Iya. Bapakku ki gayane vokalis Sleng. Weh. Nganti awake lekuru ya ditirokke. Weh. Nek ngono ya gondrong. Dhisik, saiki mung karek sing ngisor sing gondrong.
Wow. Ya, Wulu cumbu nggon sikil kuwi lho. ya Karo nggon apa? Gares iki gondrong. wo ngono. Wela, Ning tak tak loki ora patut dhisik iki gondrong ki rambuté lurus kae kok nek dong rak rada kriwil-kriwil rambuté lurus ya dadi kaya wong wedok. Ah iya. Ora apa-apa, ngaturke panuwun. Awake dhewe ya melu izin nggunakake lagu Ini Rindu iki sing wis bener-bener populer ana ing kalangan donya ngendi wae. Oh iya, Matur nuwun bengi iki awake dhewe sowan ning ngendi, Mak? Bengi iki awake dhewe sowan ana ing Laladan Kunci Putih. Kene Ya, ana ing Kabupaten Semarang kene. heeh. Tepate ya kuwi ana ing Dusun Kunci Putih, Desa Jatirungga. Bergas Semarang mriki. Oh iya, Jawa Tengah Indonesia. Oh iya, Matur sembah nuwun awit sampun kemarengan nimbali kula sak rombongan ansor laras saking Gunung Kidul ngayuk Jakarta Adiningrat dumugi wonten ing mriki bungah sing tanpa upama ya nduk. lah sebabe. Akhir tahun ki job ki ncrat-ncrit. Lah iki awake dhewe sak kanca ditulungi karo para warga masyarakat Kunci Putih, matur nuwun luar biasa tenan. Lah iya. Sejene ngono sadurunge ya awake dhewe sing sepisan ngaturke kula nuwun uluk salam Ya, ana ngersaning para warga ing Kunci Putih, Jatirungga, Bergas Semarang kene. ya. Nderek Gladiwanu Gulang Tepang kula sak rombongan kepareng badhe ngaturaken lelibur sartanipun ugi ing sak mangke wedharipun lakon Begawan Bima Suci menika mugi-mugi saged dados tontonan kang mawi tatanan satemah saged dados tuntunan ya nduk. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Ya, Alhamdulillah ya uga bengi iki ya dina iki mau awan wis ana ing bumi Kunci Putih kene alhamdulillah wis diparingi jawah ya nduk. alhamdulillah tenan. Lah iya Sing mayang mengawan ketrima tenan, Mak. ketrima tenan. Iya. Lah karang bar nyurung mobil 3 kilo adohe kok ya. Ah iya. Ya, Pokoke kanca-kanca wiyaga ki kabeh dalang nduk. oh iya. Ya ning ya kuwi Apa? dalang ora tau entuk corekan. Ora ngece lho kowe, ora kena ngono kuwi omongan kidung. Ora aku ya ming guyon. Ya, Le kanca-kanca padha ora entuk corekan kuwi mergo saka nderekke awake dhewe, ora kok ateges juru ora payu kuwi ora mergo saka le sibuk nderekke awake dhewe wekasan nganti ora iso nampa le do arep ngejob karo kanca-kanca kuwi. oh ngono. Dadi ora semata-mata njur kanca-kanca ki ora ndek penggawean ki ora. Oh ngono. Ning pancen kanca-kanca ki lahir batin nyuyung awake dhewe, ngeboti awake dhewe, ninggalke sing luwih abot. Ya, Ngeboti awake dhewe lahir batin nyuyung awake dhewe. Kuwi contone Mbak Niken kuwi. oh ngono. Mbak Niken ki yo dalang mbok. Udu. Nek kowe dalang kasur. Mbak Niken ki ya penyanyi campur sari. Oh ngono. Job ki wis pirang puluh job, pirang atus job sing dibalekke mergo nderekke nyengkuyung awake dhewe. Weh yo matur nuwun. Ya alhamdulillah di cedhake karo kanca-kanca sing bener-bener lahir batin ya nduk. Ya pancen ngono, Mak. Sartane iki mau kancane awake dhewe Piye? akibar kena masalah. Lho. Mangkat wayang keri bareng aku, dadi wong telu, aku galuh karo kancaku siji kuwi. Lah sebabe, Lah metu saka njeron transit kuwi wis ora nggawa apa-apa, guru nggawa HP, tas ora nggawa, udut ora nggawa. Wis kaya wong linglo dipethuk wong saka Polres, aku ya muni ngono. lah sebabe, Njani latihan ning ora mangkat malah ngertine sesuk kok ya wayangane awake dhewe ning Kunci Putih iki. ya, Mula kang saka kuwi awake dhewe ndedonga ya, Nduk. ya, Supaya muga-muga warga ing Laladan Kunci Putih anggone nganake merti bumi utawa merti dusun Kunci Putih Jatirungga Bergas Semarang kene entuk kaberkahan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. amin. Sartane sakwise nganake upacara adat merti dusun iki sakpungkure wiwit mau awan tekan entek mangsa rendeng tansah pinaringan Jawa. Oh iya,
Amin, Mak. Ning yo nganggo wektu. Yo nganggo wektu ateneh banjir. Udan bendina ya ateneh banjir, Nduk. Ya, aja ngasi meneh ya, Mak. Aja ngasi. Udan kuwi kanggo nyuburke tetandurane para warga masyarakat. Ya, contone ana ing kiwa panggung iki, wah sawah iki kebak melep-melep, Nduk. Ya. Nggone dhewe kono iki ketiga langka blas ora enek banyu kali we aset. Wong arep nandur apa-apa ya ora bakal iso urip. Ning nek nang kene arep usum ketiga ning ana sing jenenge sumber kuwi. Wo, ngono. Aku mau liwat nggon PLTA biyuh apik tenan banyu saka gunung do ngalir ya watu gedhe-gedhe. Wah, aku ngerti watu gedhe-gedhe semono kuwi kira-kira ki nek tak nggo nimbles Mas Juang kira-kira kelenger apa ora. Kowe iku kok alibimu persepsimu njur elek-elek. Ora, ya pancen ya wong ki nek cerdas kreatif ki pikirane nek kene. Oh. Gayamu mak ora ya sartane uga muga-muga para warga sing padha laku dharma nindakake upacara adat iki pikantuk barokah Gusti uga syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mak amin ya mulo kang saka ku ya nggone para warga bisa subur makmur tetandurane bisa tentrem ayem rukun para wargane iki ya merga saka gedhe nggone padha nglakoni sholawat kanggo Kanjeng Nabi. Oh ya, ya Mak, ya panjen ngono ya Mak. Ya apa-apa ki nek ndek cita-cita apa wae kuncine sholawat. Ya. Mbuh. Kowe cita-citamu arep mung arep tuku sega kucing wae lah sholawati, engko ora kelakon. Ya, waton eneng duwite. Oh ya. Waton gelem usaha, ya, waton gelem apa menyertai sholawat kanggo Gusti Allah uga kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mak ngono ya uga iki awake dhewe nuwun sewu bengi iki ora aku ateges aku mbedak-bedake ya Nduk ya awake dhewe iki kanca-kanca Ansor Laras iki ya ora usah dadak di dunung-dunungke ya awake dhewe ya nggih matur nuwun wah wedang ya enak nggih, ya sumuke ora jamak kaya wedang panas. Ya ora apa-apa. Wis ngedhep kipas kok. Ya iya, ya. Tekan ngendi mau? Lah mbuh. Ngomong dhewe kok lali dhewe. Iya. Muga-muga ya wis ndonga wis. Ya, awake dhewe sak kanca ki uga umat Nahdlatul Ulama. Ya, arep ana siji loro sing do mbalak. Oh ya. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ya, sing penting ki niate kok yo Nduk ya wong ki nek kumpul wong apik arep wong kuwi elek mesti bakal kelepetan apike semono uga sapik-apike kowe ya nek kumpulamu kok wong-wong brangasan wong-wong bedugal wong-wong merusal kowe bakal kelepetan eleke arep kowe apike kaya ngapa bu ngono we ngono mula jane aku ya rada ngati-ati kumpul karo kanca-kanca ki apa kowe iki rumangsa awakmu wis apik ngono ora ya ming guyon kok ya Nduk iya ayo ki ngonekke apa Mars Subhanul Waton oh ya awake dhewe umat Indonesia sing kudu cinta kelawan tanah aire ya Mars Subhanul Waton ya mak Yalal Waton kuwi tegese kuwi kanggo membakar semangate para muda-mudi iki ana kaitane karo apa ki jenenge sing jenenge Hari Sumpah Pemuda nalikane tanggal 28 Oktober. Ki yo kanggo membakar semangate para muda-mudi kanggo cinta tanah air. Yo. Dadi ngertine iki lagu sholawat ngono padahal udu iki lagu kebangsaan uga iki yo lagu udu lagu kebangsaan. Iki lagu nggo membakar semangate para kaum muda. Gur tekne dibasake Arab. Oh ya ngono. Sing ngripta sapa? Sing ngripta ya kuwi jane Mbah Kyai Haji Abdul Wahab Kasbullah nalikane taun 1916 nalikane mendirikan organisasi gerakan bernama Subhanul Waton dan diisahkan oleh almarhum Kyai Haji Maimun Zubair pada tahun 2012. Oh ngono. Dionekke tekan saiki iki. Ya, masjid ngendi wae to sing ora pendak-pendak apa jenenge? Nalikane selane adan kae mesti padha mengumandangkan Subhanul Waton ya kaya ngopo mak ya wis ditonton wae kridane kanca-kanca Ansor Laras ya monggo Mas monggo Subhanul Waton Allah
Hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan halangan nasibku, bangkitlah bangsaku. Usaha hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan halangan nasibku, bangkitlah bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji mataku, siapa datang mengancammu, kan binasa di bahumu. Datang mengancammu, kan binasa di bahumu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala. Ya. Iki wektune saya longgar banget kok, Nduk. Ya. Limbukan ki engko tekan 1:30. Woe. Ampuh kowe, ampuh. Ya jam 12 no ya ora kesuwen. Ya, ya. Sing baku engko bubare jam 4 ya, Nduk. Ya, Pancen kono. Ya iki di selini sholawatan sikik kanggo ngantu-antu syafaate Kanjeng Nabi. Ya, Ya, sing padha nggo HP do uripno flash-e. Ya. Dipateni lampune. Ya. Lah ya, Mak. Ngenteni sih. Penonton kabeh wae yoga kabeh wae di uripke flash-e nek do nggawa HP. Genah nggawa? Iya. Nek sing ora duwe HP ya nyilih kancane. Iya. Heeh. Ya. Ya. Ya, Mak. Ya selawatan sik. Ya. Ki ya kanggo golek ganjaran ngantu-antu syafaate Kanjeng Nabi, Nduk. Ya. Zaharatin nul muayyad bituhurin Nabi Ahmad. Zaharatin nul muayyad bituhurin Nabi Ahmad. Ya Nabi Muhammad zalikal fadlu minallah. Padange kaya rina rambulane sing nyawe-awe padang bulan padange kaya rina rambulane sing
sing awe-awe elingake aja padha turu sore kene tak critane kanggo sepo mengko sore kene tak critane kanggo sepo mengko ambar jagat simbole enu bintang songo lambang enu bintang songo lambang enu padang bulan padange kaya rena rembulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore kene tak kandhane kanggo sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin takadama fi ilmillahi sholatan taibatan bisalami mulkilati alamati anak soleku bapak Ibu anu syariat kanthi lisane kaos kandhane tapi moya wong tuane sholawati Rasulullah salamun ya Rabbi asyhadu wa tarati Al-Fatihah ya Kaping telu asih mrungkut cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih mrungkut cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat anu tinggil mune Gung sawah orang aulane kaping papat anu tinggil mune sakitan gung sawah orang aulane ku saking ulama awe pitu rahmate bocah dadi sujud iku saking ulama awe pitu rahmate bocah dadi sujud muga-muga kita bisa nglampahi donya akhirat temui bilahi muga-muga kita bisa nglampahi donya akhirat temui bilahi Sallallahu Nabi Muhammad. Urip kene Mas. Ya, Alhamdulillah ya Mas. Ya. Ngalap berkah ya Nduk. Ya. Ya ana ing ngersane warga dusun Kunci Putih. Ya. Ya ning Kabu kene. Ya. Pring apus pom bergas. Pring apus to, Bu. Pak Tonyo kowe. Ya sorry kaya. Karang keling aku ki ambune sing bergas-bergas. Oh.
Apa? Kaya ta apalah. Ya, ayo minangkani pamundutan lagon, Nduk. Ya, ben kanca-kanca apa ibu-ibu Aranggana nembang. Oh ya, tak macane siji-siji ya, Mak. Sugeng dalu kisah kula Pak Ipung. Weh. Ora miyoga. Iki tulisane asmane Pak Ipung saking RT 2. Weh, Pak Ipung RT 4 kok. Ya wis ben. Oh. Nyuwun gendhing gugur gunung kagem sedaya warga kunci putih pring ngapus mugi-mugi Ki Yusuf sak rombongan selalu sehat dan sukses jaya selalu amin transfer 100.000 oh ya terus apa ana apa neh Mak iki saking Pak Amin Yudi Widodo nyuwun tembang loro ati loro ingkang nembang Mbak Niken matur suwun ya sawer 200.000 kagem sepalih Mbak Niken sepalih kas oh ya langkung sae menawi sedaya kagem kasinden utawi ansa oh nggih matur nuwun Pak Amin mugi-mugi dipun paringi lancar rejeki sehat barokah fidunya wal akhirat amin iki ya sapa-sapa sik kanggo tangga teparoku warga ngunut Juruk Legi ya uga sedulur-sedulur man satu Gunung Kidul sing bengi iki ana Pak Purwanto karo kanca-kanca kelas 12 padha ngumpul ning nglatar ana ing halaman man satu Gunung Kidul ya padha ngopi karo gelar kloso karo ndelok mriksani awake dhewe ya Nduk ya matur nuwun sanget iki ana meneh apa Mas Yusuf oh ya iki mau benerke alamatipun dusun kunci putih menika Jatirungga kecamatan Pringapus sanes kok Bergas oh ya lah saelingku Bergas kok ya oh ya aku mau ya wis kleru nyebut Bergas ning agek dielekke saiki ora apa-apa wong ki eneng klerune mau ora tekel kedes ngono wae kok ora apa-apa iya mangko kowe tegel karo sapa-sapa kok masuk aku ora gelem ditegeli oh ya ora apa-apa tegel maksudnya dalam hal ngibadah ngono lho Nduk ya nek ngelekke barang elek tak benerke ngono ya nuwun sewu iki kok ora kok ateges aku ki ngrumong sawaku paling bener ning awake dhewe iki sharing ya wis ora sah ceramah ya malah arep ya ya kalau wau ki Bapak Bupati ngapun Bapak Haji Ngesti Nugroho ugi rawuh wonten ing mriki ya nanging boten saged lenggah dumugi tancep kayon awit wonten sebelah mriko apa kono mbuh pokoke ugi wonten pengajian boyo majelisan kowe ora mangkat ning kene ngene kok oh ya sesuk wae mangkat ning Gus Wahid boyo ning endi ning Semin Gunung Kidul kono bola adoh ya ora apa-apa matur sembah nuwun sanget ya iki dipinangkani sik Nduk pelok barang Mas ya gugur gunung ya iki uga kanggo membakar semangate para warga ngene tansah semangat gugur gunung tandang karya mbangun dusun kunci putih dimen supaya luweh mulya luweh langgeng guyub rukun gemah ripah lo jinawi karta tata turta raharja amin ya rabbal alamin monggo masoki ya dinikmati ya Praja ini
sik nduk tak mbenake kipas. Oh ya. Jan sumuke ora karuan ya ora apa-apa agi usume kok ya. Ha iki bengi iki manusia sendok ya rawuh tekan kene. Wah luar biasa apresiasine. Ya muga-muga sehat selalu, tansah semangat nggone ngregengke budaya Jawa adiluhung iki nduk. Ya pancen ngono. Lha tindak rene iki sok montoran lho, Pak. Lah iya montoran. Ya aku dhewe ya gumun kok ya ora ndek kesel, ora dak wegah. Ya ora wegah wong ya pancen pecinta budaya nggih. Ya sak rombongan le rawuh rene. Ya manusia sendok dan kawan-kawan. Oh iya. Ki mau sing pamundutan iki mau nduk. Apa? Loro ati loro. Oh iya dipinangkani langsung ya, Mak. Ana Mbak Niken. Ya. Ayo Pre, ngadeg Pre. Kok Pre? Iki asmane Mbak Niken Supriyatin. Oh, celukan undang-undangane sapa? Supre. Oh ngono. Ndelala acara tingkepan ning gene Mas Galuh we pamjawarane ya asmane Bu Supre. Lah dadi Supre kuadrat. Oh iya. Ora apa-apa. Mbak Niken diaturi jumeneng ayo sepotica. Nggih. Entek kerake. Dinteke men ora mules nang weteng. Lah iya kok ndadak nganggo mandek iki lho. Ayo saudutan nggih matur nuwun. Ya. Sugeng dalu. Sugeng ora ngono dasare nek sing beda karo mbiyen. Lah kan semakin bertumbuh. Ya mbuh, kowe pasang susuk apa kowe? Lah niki susuke gede lho. Kowe iki kok aneh-aneh ora karo kanca kok kaya ngono. Ora ya meng kok. Ya aku kon nyawang Mbak Niken kok bengi iki seneng banget kowe. Lah biasane apa ora seneng yen nyawang? Lah ya biasane ya seneng ning iki nganggo banget ngono lho tegese iki. Mergane? Ayo mbuh kaya ana sing sesuatu yang menonjol di mata saya. Oh. Ana apa sing menonjol? Hah? Ana apa? Kecantikan yang menonjol ngono lho tegese iki ora kok njur apa. Sesuatu. Kowe iki senengane kok ora. Oh aku ngerti apa sing marake beda. Apa? Kowe nggon Amit Sewu peningale Mbak Niken iki nganggo softtek. Sembrono lho. Soplen. Sing nggo mripat ka apa? Soplen. Soplen. Nah, nek kuwi nganggone ora ning mripat. Lah terus nang ndi? Mikir kok ora. Ya, Nggih, wonten pamundutan. Nggih, wonten. Ya iki wau wonten apa saking Pamin Yudi Widodo ngresaken loro ati loro. Ya, sik tak bukake weane. Lah iki. Terus wonten welingan menapa? Sik iki. Aku arak bubuk sik yang. Utu. Kleru. Nah, Mbak Anggi ternyata mau sing disumuni nembang ki Mbak Anggi, jebule Mbak Anggi ora apal tur dasare nuwun sewu Mbak Anggi nek dangdutan singkrak-singkrak ki ora patut. Iya. Piyai kalem kaya ngono kok arep bedhisan kaya. Lah aku ora ya kalem. Lah ya kalem mongke nek apa isih ana brutal-brutale. Nek koneko ora. Monggo Mbak Niken. Nggih. Ana bawane ora to jane? Mboten. Mboten to. Ya nek ora ana bawane dhewe. Oh iya. Ya, monggo. Ya. Ansor laras. Yo, banyak Indonesia.
aku yen ane Ning kanca-kanca milih gunake preman pensiun. Ya ora apa-apa. Ya. Wong ki ya ning lupute. Ayo. Ya. Lara ati wis dipinangkani. Ya, lho. Nek iso ya aja loro ati. Ora ki lagu kok, Nduk. Wong ngono. Terus iki ana layang meneh. Apa? Pamundutan. Mas Dalange nyuwun tembang Kembang Rawe. Dipun bawani saking Mbah Harto dalam kurung Narti. Oh iya, Mbah Putri. Mbah Harto karo Mbah Putri. Oh iya, Sendika dawuh. Dipinangkani ya, Mak. Ayo kudu dipinangkani kok ya. Ya, awake dhewe saiso-iso kudu tansah gawe legane piyayi akeh. Amin. Ya, sing diharapkan pancen mengkono. Ya. Ora tek bajekno pemikiranmu mlethek-mlethek. Oh. Iso mikir kanggo tak tengen. Mau sak dalan-dalan diceramahi karo Dokter Andes Ki Suroni. Sahroni apa Suroni? Sahroni. Ya. Sapa sing minangkani? Ana kiwane Mbak Yanti. Oh iya. Mbak Via. Oh iya. Ngopang-ngopang nembang malah takon ngopo. Iya. Mbak Via. Aku omong kiwane Mbak Yanti ana Mbak Via. Oh iya. Makane kuping ku ora nggo variasi. Iya. Iya, ayo sepoti kanca-kanca. Nggawa kepekan ora apa-apa, sing penting piyai sing ngresake lega dibawani ngono lho. Iya, nek nyuwune dibawani ya to, Nduk. Iya, Mak. Iya, malah nyebut. Kowe kesandung kowe miso-miso kok bajana kon bawa nyebut kowe. Ya men ketok rada piye ngono. Rada piye. Iya. Aku ki selawatan wae ya iso kae mau ki wan. Ya wis apik. Ya, saura-urane wis ana undakane ya, Nduk. Iya. Ki rencanaku ki kanca-kanca sing padha mlebu Ansor Laras ki sing maune urung taat ngarep tak gawe do login kabeh. Oh iya. Mas Juang kae sesuk sing tak incer. Iya. Iya. Ge sapa? Mas Roni. Wo nek Mas Roni aku ra wani. Iya. Beliau ki ya sing ngajari aku nuntun aku nggo ngilmu apa wae. Iya. Bawane napa? Sinom Grandel. Oh, Sinom Grandel. Ya.
Sugeng dalu Mbak Pia. Sugeng dalu. Telak ya ben. Agi kelingan kok, Nduk. Pripun kabare? Sae. Wah, Apa dangu mboten kepethuk nggih? Nggih, wis suwe ra ketemu kuwi dadi ana sing kangen lho, Mbak. Lah sampean to? Kudu aku lah Lah, aku. terus? Aku ngapa kangen sampean? Ya ora apa-apa to. Bojone wong kok dikangeni. Lah kan Mbak Yunet penere. Ya wis. Lah nek aku ki persepsine liya ora. Ya wis sing bakku ana sing kangen. Iya. Ya. Matur nuwun. Iya. Ya. Memanis. Ngono. Yen ngapunten nggih niki ngangge kepean. Ora apa-apa, sing penting piyai ning sing ngrusake iki lega. Ya. Memanis. Dong. Ora. Agawe Rucite Ano? Kale. Jan ketrima tenan kowe bengi iki, Lek. Iya. Wis lemayang ketrima di idolake sinden Oh, wae. iya. Nek aku kaya metu. Oh, gale sing ngethok to? Oh. Kaya mangan dulur dhewe nek kuwi cah, aja cah. Ana. Kang si Sik. Berada di Korea lho, Pak Mantri lho. Halo Papi. Oke, ya, wah wis seneng ning Korea kono wis. Wis mulya. Wis mulya, wis seneng banget lah entuk apik-apik kok. Iya. Apane? Ya. Oh, tahu. Lah ya apa-apa kan ning Korea iki genah modern, genah Oh, lah maju. iya. Ya, mantap. Amin amin nggih pantungane Pak Mantri. Iya. Sehat-sehat terus. Iya. Screenshot Pak, screenshot. Iya, sik. Nah. Sip. Nah. Umpama mundu nah. Penggemarmu kae. Iya. Matur nuwun Bapak. Alah. Jen. Ya sing bener ki ngono kae, tepuk tangan ki mandiri lan dadak dikongkon. Iya. Sip. Nggih, mangke kula goyang, Pak. Iya. Kedawe. Lah ning apa nek ana nyawer? Dongane Pak sing penting, Pak. Iya. Anangan tuh. Ataraken. Katakan ora dolanan mah kentel kowe ora. Nah. Ibarat wong numpak
nan ing madyane jala nana temakunjing anggenjeng ing pagulingan ya ya monggo Mas kembang rawe lancaran ya ceritane bosenan tunggal sakane saya suwe sampai cecernya dan ngomong mas aku tresno ora kena ora becik Mas Kim tepuk ganda tepuk tunggal tepuk tangan
Matur nuwun. Ya, iki sawirane, Mbak. 50 Mbak Pia. Ya. Makasih. Pak Mantri kersa, Pak Mantri kersa.